liya. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Pak, jenengan di bojo nang ayu monyor-monyor. Lagi ditinggal mati, akeh sing antri. Iting-iting wong pirang-pirang kok. Mergo ayu, kadang sing lanang lagi didusi nang sing wedok nunggui nang pinggire karo nangis geru-geru. Ngono kuwi diincim wong, ya tutukno nduk lemu nangis. Katok-katokno tangismu, entekno lohmu. Gak suwe titeni. Sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku. Mergo ayu. Ana sing ketoke nglipur tapi duwe karep. Mesing wedok nangis geru-geru dicedhaki. Sabar ya, Dik, sabar. Iki wis pesthane bojomu, kabeh wong ya ape mati. Tak dongakno bojomu muga-muga jembar kubure padhang dalane. Rasa susah-susah wis tak oleh dibutuhan apa-apa. Ngomong aku beres-beres. Koyoke ape nulung tapi ape mentung. Mergo ayu. Coba nek bojo elek, utuh sampai mati. Beset kulite ya ora kok. Mangkane bojo elek ku keamanan terjamin. Jenengan yang ngoten Bu, ndek bojo lanang nengge yateng kuning gagah gede dhuwur pengerten duwite kata jantungan sampean. Metu sam metu kuwatir kecantol. Jal wong wedok ndek bojo nang elek, wis ireng endik metekel kunding jembo uris. Regablek dhuwit ngentutan pisan. Nah wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lha gak percaya? Bojo ganteng, bojo ayu ku gak awet. Paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati yo elek. Maksudnya ngeten. Bojoku tatanane Gusti Allah, kula sampean gak iso nentokno, isoe mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang ngono, wong lanang kok gede dhuwur belengah-belengah. Ngono kula bojoku tok cilik nek metekel bunder mlaku bareng kaya engko 10. Ya dadi wong jodoh. Kadang sing wedok ayu nang kulite putih kaya sego. Ngono kula bojoku wireng kaya silite dandang. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sama nek pengen tentrem uripe, bahagia, sakinah rumah tanggane, ku tugase mek sitok manfaatno. Sing bojone ayu ganteng manfaatno keayuane, kegantengane. Di bojo lemu manfaatno kelemuane. Di bojo cerewet manfaatno kecerewetane. Di bojo turune ngorok manfaatno tengorokane. Engko enak urip sampeyan. Di bojo nenguk ayu ganteng alhamdulillah bojo ngeniki diwasi tok ati wis adem. Bojo elek yo dimanfaatno, masih wong elek ana manfaate. Minimal ra usah nggawe den tikus. Saman di bojo lemu manfaatno kelemuane kok enak urip. Alhamdulillah bojo ngeniki masih gak dipakani sedina ora ketara. Kuru alhamdulillah gonjek-gonjekane enteng. Orang ngerusak ban. Bojo cerewet alhamdulillah ngirit setrum. Rasa nyetel tipis ana hiburane. Sama de bojo nang turune ngora alhamdulillah aku nek ape turu ana musik pengantar tidure. Nek gak iso manfaatno lara, di bojo lemu ya sewambat cowah. Bojo awake sak sumpele bom. Beras sak kintal ra cukup sak ulan. Bojo kuru ya sedek. Ya ya. Nek bojo awake kaya biting. Masa uang kok didemek watuk dibukno mengi. Ana wong gebrese mencelat. Kulo sak pira kurune. Sampe di bojo turune ngora, ora iso manfaatno sumpek sampean. Dikelone bojo padha karo dikelone traktor ngene. Ngoten dadi wangsul. Donya mau dienggo gentenan. Mergo asline kula jenengan ten donya mboten gadah napa-napa. Sapa sing rumangsa ndi apa-apa? Ndi pangkat jabatan pensiun entek pangkate berjabatane. Duwe donya mati ora digawa. Bojo ayu mati yo pisah, kadang urung sampe mati do pisah. Maya Estianti kurang ayu apa? Pisah karo Ahmad Dhani. Dewi Persik kurang ayu piye?
pisah karo Saiful Jamil. Sing lage iki Krisdayanti pisah karo Anang Hermansyah. Apal wong kanca kabeh karo aku.